Dewa sing mburi dhewe sing Betawi kita iki. Iya. Basa Indonesia. Iya, iya. Terus kula brangkang munggah repat Datulaya naminipun Bale Martiu Kundamanik. Iya. Terus sak banjure ning ngenten Bu kula. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Mendungi di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Obi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah. Mendalon tata trapsilanira. Ngaja makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branta yen ngandika magawe Branta Kakang Rodo, Kakang Resi Kanika Putra. Menawi di sak menika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin boten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing kayiwangan boten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Lho tenan. Perkencang warudayang pak wong. Lagu ngene. Bagong ki ya ngerti dalan ning kayangan ta ya. Nganti tekan kayangan barang ki ngopo bocah iki? Di. Nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun prisa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos menika mangke panjenengan saged kewirangan lho Di. Inggih Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih. Delah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekanangan ki wigatine apa? Lho ta. Ponokawan Bagong sawise satata nggon mung ngadhep padha raja sak praptamu Bagong. Ponokawan Bagong. Ora edan ta iki? Mulane ket mau dirasane ora nyaut. Lah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki betaran rada. Wah. Dewa to? Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulon. Mohon maaf lahir batin. Ya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh, monggo kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora numpak sepur ki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki ya. Waduh, pirang-pirang ki ya Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita ki. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Beneran apa?
Yamadipati. Yamadipati Dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki pulen Bathara Guru, dewane para dewa. Lenggo kita iki. Edian ora. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lah. Dewa kok ngeplaki ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manikmaya, sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa tata krama. Sembah sujud kula kula. Iya Bagong ora dadi ngopo? Kulun Ana apa? astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enek tangane papat ki. Ki iki iso dikandhani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho Pukulun. Kowe sapa wae jenenge? Pulun Rada. Ulun kami tuaning kayangan. Ayo engko sikik santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong Dalem padha kanthi Raharja sak prapta kita. nereng sambe pitu tansah pinayunganing kawidadan nereng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Pukulun. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Pukulun. Iya Bagong, prayogakno nggonmu lungguh. Aja sak kepenake dhewe, iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Pukulun, nggih kula ngertos Pukulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Pukulun. Iku Kakang Rada. Wah lho. Sampeyan ngarep niki sepon niki to? Iya. Kakang Rada. Iya. Kowe rada Raharja sak praptamu Bagong. Pangestunipun Kakang Rada. Sing Kakang ki kono wae. Kowe ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Ki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang ora entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah. Gek dasar kita ki batur e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Rada mbok inggihpun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Heh, ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pangestuku tampanana. Pangestunipun Kakang Rada. Kula pundi nggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan kayangan kedayoan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono kuwi ya dadi ketok apik lho. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Rada. Mbah. Ampun gresula Kakang Rada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Rada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong padha Raharja sak prapta kita Bagong. Nun, Kita padha Raharja. wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi padha Raharja. Ngene tandane kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lek ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emeng diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Rada. Nesu Kakang Rada iki. Guyon kok njur orang senyum blas. Ora ngono Kakang Rada. Kakang Rada ngaturi sabar. Sampun boten saged.
Bagong saya kita padha Raharja Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nendi? Iki nek nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Trada. Wah. Kula malah mboten wantun bagekke Bulun, ndak malah kewirangan. Bagong padha Raharja. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati kita padha slamet to, bener dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, Tio. Bathara Trada, ngapa? Nika sing nang mburine pukulun Bathara Guru nika ya widodari. Ayo widodari. Ya kene widodari ana sing elek. Muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombek semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Rek nek penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari. Ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe. Wah, cakep penake dhewe ya. Bagong. Wonten dawuh apa Ulun? Ulun bakal nyuwun priksa. Nggih nggih. Badhe nyuwun priksa menapa Ulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Ngeten nggih Bu Ulun. Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggere gunung kula unggahi. Anggere gunung kula unggahi jebul dudu kayangan. Medhun melih kula. Kita wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu kayangan, medhun meneh kula. Lengung lunggah ngrekoso le medhun ming maplurut. Atren belane to kae iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Wah ya kepengen kaya. Wong niate jujuke ning kayangan kaya. Kaya apa ora. Basane wis ra mutu. Bareng ngoten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki Gunung Merbabu medhun meneh. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki Gunung Kawi medhun meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung, iki gunung endi? Gunung Ketur, kok ora mblendruk. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penek kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Siulaulu dalam kurung Himawat, dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krekal-krekal. Wes kaya panjat tebing nika. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau ora ana wite kabeh nggon panas sing ngencang-ngencang repat kepanasan. Repat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal suwana ing kayiwangan dikeparengake punapi mbuya gumantung nang repat kepanasan. Nggih teng mriku.
repat kemarin terus wonten gapura gedhe banget. Tulisan kawi. Bakso kawi. Wah, aja mlebu rawane kok lara Dedek. Jajare wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas wae jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulun rada? Kae buta loro sing jaga repat kemasan kae Cingkara Bala Upata. Ah, jenenge Cingkara Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan pukulun Bathara Guru. Ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge Cingkara Bala Upata. Wah, ciripit gula batu kejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus ndresel mlebu. Ndresel mlebu kae para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula tak takoni, "Pukulun niki sekonten apa?" "Ini baru ada pertemuan." "Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita nggih." "Iya." "Basa Indonesia?" "Iya." Terus kula brangkang munggah repat Datulaya naminipun Bale Martiu Kundamanik. "Iya." Terus sak banjure, "Ning ngenten Pukulun, kula niku resah." "Iya." "Hati kula resah dan gelisah." "Iya." "Menduki di sini, di sudut sekolah, tempat yang kau janjikan." Iki lagune Abimesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong iki. Mutar kena tak pancing do katut kabeh. Resah ati kula Pukulun. Pokoke sedih sebabe Dek wingi nika ora kula jagongan kalih Gareng, kalih Petruk. Iya. Petruk niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, "Reng, aku ketemu ro bapak wisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe." Gareng muni, "Heeh, Petruk." "Heeh." "Sapa bapake awake dhewe kowe?" "Kowe kelingan to Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nang ndi, Truk?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mengestoni awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine merga ketemu bapak. Terus kula takon Petruk, "Truk, berarti bapakku ya Begawan Salantara?" Petruk muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan ana Londo njajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas. Bingung nang kono meng ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng. Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi kuwi dobeni jenengke Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngenten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kayangan. Kula niku ajeng nyuwun prisa Pukulun. Ning mboten priksa lelara lho. Nggih. Ajeng nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petruk Gareng niku dudu anake Semar, niku sudah ketemu karo bapakne. Lah terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora, Pukulun? Kakang Rodo kados pundi? Lah mutiar ora. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Anggenipun dongaken kemawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, "Nun, yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sabab satemene kita kuwi titah pujan." Maksudnya pripun niku?
ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semana Kakang Ismaya bingung-bingleng kenganglangan merga ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Hyang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semana ayang-ayanganing Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana wekasan wujud kita Bagong mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula iya dadi kita yen goleki bapak ibu kita kuwi ora ana pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sakraya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk crita kaya ngoten sing critani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, "Dana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku?" Semar crita ngoten niku tak paido. Bagong niku wong sekolahe mung diapusi kedadean saka ayang-ayang. Nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung waton omong. Masa wong glumaraning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Nggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Hyang Pikulun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kula ntrada muni urung aspalan wae? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek gak seksi bayaran. Jagat iki ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan mung dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Sama namun kendel mamon Pikulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis nang blabak apa pelajarane. Kok meneng wae ora? Kakang Narada kados pundi? Kula cumanggaken, kula cumanggaken. Aduh, kriwian dadi kerojokan, geguyon dadi tangisan iki mengko ora geger ora karo-karuan nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti Pikulun Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Warataya. Mau wetan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe tak rantas. Malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek Pikulun mboten ngerti, bapak kula sapa? Kula mung dapusi asal saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji, Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entekke kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan.
Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki ne. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ramene keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning Dewa Tengkayangan. Mastu sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ilahe ngami kena mastu sidam sekaring bawana langgeng. Sekar mayang. Edan tenan ora edan kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayiwangan ngerti yo. Iki Kayiwanganing Sudarma Ulun. Ulun ki atmajaning Iwang Pikulun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus, bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak. Pancen tak sengaja. Tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning Kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong. Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa lagi sedih-sedih ae dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nek sing sedih wong duwe derajat, duwe pangkat dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong melarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men, ngono ta? Semangkean. Areng apa mendelik nang arep aku? Ulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ndeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati nang repat kemanasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala, nggawa bojo. Panjen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning Kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresna kali Mas Bagong, sebaya mutu sebaya mati, omah ditinggal kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan kae buan pecah sirahe mbok men. Aku nunggah wis berdua, dua sejoli karo bojoku, Ndra. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Titaliane iki jangkar karo dewa do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan ana nang alam padang. Sing wing resmi dijabke karo kawah kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditok njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah.
Beda e. Tegese metu ning repat kepanasan. Endra, le omongi sing genah, aku ndak malah kewirangan kowe. Ayo tak jak metu ning repat kepanasan ngono. Tak jak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong atuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Nadyan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Honda? Buya. Buya ya apa ulun? Boyai ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi, aku mboya mikir 2 kali lho. Yang kritik kandhane terus kata-katane dienggo. Mesti tak rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ora ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya mbayar. Wong edan ora metu njaba kramasi epek-epek. Aku wis bar kramas pisan, Nduk. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas, yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tak njaba isih dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Menawi ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng Ponokawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong keng menggah wonten ing kayangan. Alah, kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lah dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Arep ditumpangke nang kompor barang trembelane ora. Ning nuwun sewu. Napa sendi aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang Kembar Paduka nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau. Mangke dipun perpeki kemawon. Nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat, ha inggih nyuwun mapunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga. Dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong.
Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk ngutawaten ya diguru kedah paring dawuh sak nyatanipun. Mekaten Kakang nggih. Menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dhateng kula. Bagong menika kalian sinten-sinten boten ajrik. Ning paling wedi karo Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih kae nggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polaipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika kala gareng kalian Petruk. Mekaten Kakang nggih. Nah ingaten kula ingkang badhe merpeki dhateng Ponokawan Bagong. Mangke kula ingkang badhe mblabaraken sejarahipun Bagong Kakang. Nggih di kula semanggaken. Yamadipati wonten dawuh. Ketapna sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong mbuh kepriye carane. Lho nggih ngestaken dawuh. Ya pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nedya tedhak saka Sela Kandha Waru Binangun manjing jroning Suralaya. Kakang Narada punapi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata, para widodara lan widodari Kakang. Nggih. Nyun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit. Purna gatining pananggilan. Sanul sasu kundur kedaton jelok jangking dampar kencana kenapit gambaran gading kadiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil patraning Prabun kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata katon ngirang penggaling Sang Nata wau